piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Lambene komet. Iki lambemu iki ratain nemen kok dadi Mumpung ra bayar. Nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Iya ngono kok. Kuwi walah gerakane ngono to. Gerakan. Gerak tari gocine Dene keplek. pone teng teng teng. Ambong. Iki dijak malah ngrepotno tetangga. Petugas mikir entek. Ini mbok akad dadi rombongan tetap ngene ya. Ora. Dia mancing senengane tadi. Lah wong sijine kadung di rombongan. Wis tak omongi. Sijine kadung di rombongan. Iya iya. Terus kowe arep rombongan sapa ne wong sing nayuh blidukane ya aku kok. Iki sing rada murah tadi. Siap ya Mas ya? Siap Oke. nggih, siap. Mumet mikir cicilan. Ngopi masih. Mumet miliar cicilan. Kopi masih. Mikir-mikir tahlilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet mikir cicilan. Kopi masih. Mumet bayar tagihan. Kopi masih. Mumet bayar cicilan. Kopi masih. Ayo kakean kopi. Sik, sik. Kopi masih. Oke. Aduh. Piye to kok salah lho. Tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi kita ya. Masa kakean kopi? Well, kuwabe yo aja ngono kreatif sithik lho. Ya wis. Kuwabe kok kopi. Ya, piye setelane, piye salah setelane, ning ngono. 200 sing jeguki ndas. Aja lagu kuwi Mas, ben ora kopi Mas. Yan, lagi pisan iki to jane. Alah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Pacare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Heeh. Terus perjalanan kula tenggene Mas Kumet. Sampeyan dalem endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. iki mau sak ngono seneng. Seneng kok antara senengane ya konoan. Aku biasanya ngarep TV. Iki Tapuk senengane ngono kuwi. Maksude 200. Heeh. Kula tenggene Mas Kumet 50.000. 50.000. Terus rokoke 2 ngadah. Iya. Gak ya wis 100. Heeh. Cek 100. 100. Antimu. Heeh. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. Heeh. 50 bosok aku. Oh niku tak sik mangan jaba lho, Pak. Oh, lho mangan jaba dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah. Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. Ngomong opo? Bodoh lho, Mas. Oh, alah panganan mendut. Idul Fitri itu kan ada pembagian lah untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Dadi mbok masuk ora kas. gablek ngono apa piye? Engko nak aku eling lho, tak bagi. Iya. Sing rada romantis ada dari Judika, Mas. Si. Judika. Iki engko aku ya senggak neh. Senggak no, Mas. Oke, senggak neh, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Seumur hidupku. Kopi. Nesu lho, kowe nek nesu gampang sekrup lho engko. Stroke. Mat jajal, jajal Mat. Ki Nggih. mumpung kan bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak-anak. Balonku ada 5. Oh, gampangan lho, Pak. Loh. Balonku ada 5. Iya, kita mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Lah sing mirsani sepuh-sepuh. Lah iki digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae Roma Irama. Wah. Sawara. Iso apa ora? Nek ra iso medhone lho. Heeh. Medune Iki sawara. Nek ra iso ngaleh. Ayo. Cah kon Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh Nek ra pirsa. iso takon ngaleh. Ah, Mane awake coba dhewe tak iki. tes iki. Lah iya, sampean gak iso ya? gak iso. Ki.
balonku ada 5 rupa-rupa warnanya somak ses hijauku ning kelabu merahmu dadang biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Dore kok ngono. Jare ora banter blas. Itu Rhoma Irama. Rhoma Irama Meletusnya pun juga ala Rhoma Irama. Oh, berarti Meletus balon hijau hadar. Allah ki balone model piye kok dar. Rhoma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang gitu. Wah kuwi ambune ndane kok. Adakah versi yang lain? Coba, saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet ki karo musik umpamane dangdut luar biasa. Alah, wong Saiki toto karo gamelan. Laire. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa, Pak. Gawe langgam. Arase jajal pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Pelok kan dari. Ayo. Apik lho iki lho mesti. Jajal guru vokal. Vokal. Wong mara tuane wis tuwi lho jak vokalan kok ya. Kayak ora tuwek pancen ya modele ngono. Walah. Balonku ada 5 Ya, Bapak, sik. ayu. Sik. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nikmat merah muda dan biru meletus balon hijau dor hatiku iki piye sing uri lho kok cerewet to lha iki muka mirengke napa Meletus balon hijau dor rapu enak. anu modele kok ndelenyek Denyek. Yo ora penak paling gak. pengen rada cepet Rada cepet sing versi DJ. dere cepet Iya ya. pop ya Mas pop Anu pop. Des cek D des cek des cek jreng jreng. balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru cepet ora meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau bal aku kesusu Mas Sing mang lho dore jare sing cepet Lah iya sing piye to mau? meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Gue selak seneni Pak Sutyono. Apa enek kok ya ora enek kok. Balon cilik. Ya cilik iki ning ya ora paling gak iso menyesuaikan. Iya, iya. Sampean nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Iso lagu-lagu kuwi. Iya. Gending-gending Jawa ya iso. Apa kuwi? Upama tak kei lagu sing kawak. Sing piye to? Gara-gara bojoku lunga. Suwi wi lagu kuwi. Lho, kowe iki apal apa ora? Wah. Iso apa ora, Ren? Bisa. Gara-gara bojoku lunga. Alah. Oh, pasno to larase. Ini gak salah judulnya Hongkong ta wi. Lho, kongkong iki Hongkong. gara-gara bojoku. Gara-gara piye to iki lagi limbukan kok. Lho, piye to maksudnya judulnya ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Oh iya terus. Ayat iso apa ora? Yo iso sithik. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terus nih
Bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil emas lesak gentong ladang sawah telung enggol lalole lalo ala ngono kuwi tok model lho ora kuwi kopi Kuwi versine beda tak ganti umpama bojomu gak ning Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris 3 taun omahku baris mobil mewah kinyis tangga-tangga pada mringis sing penting enek is-ise mergo Bojoku lunga ning Malaysia 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing enek aneh Pak Iya. kan mergo Purwokanti Bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur Kowe karek takon. Nesu. Kowe angger gak mbok terusno. Kowe wis gawe falsafah sing ora-ora. Neng Hongkong aku wis tratapan. Nang Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Purwokanti ning OOI ngono lho. Iya. Bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso nyukur. Komet ya Manuk jengenge cepitno laku. Alah. Areng lak Kowe iso nyambak kudu iso nutup lho. lho, apa sing tak tutup? Dagelane paling ora kowe nek tumindak jorok berpikirane Lho, ganti. lho, lho, lho. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 tahun manuk. Saurunge bojoku berangkat nang Hongkong. Iya. Kuwi ninggali manuk. Ngono lho, Mas. Lah terus Iki openana Mas, nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Lho. Tuku manuk dara wi lho. ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemeriak. Bocah ki rusak omonganmu. Mah aku. Wis padha ngerti ta? Wis. Iya wis kuwi. Lah, ya berarti ya kuwi iki kok. Bocah cenah tenan. Ngono takon. Lah ya takon piye to paling ora ki ya Iki enak nyanyi. Oke. Nyuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing Wis. kepareng minggah. Monggo. Sing jemeneng pundi? Sapa? Mbak Susi. Oh, Mbak Sing- Susi. Sing tengah. Sing tengah. Oke. Susi ya. Sing putih Mas. Gue HP. Oh nggih. Sing di Sik to HP. jelab. Iya, Siarno met. Siarne. Innalillahi, Pak. Aduh. Hah? Siarno. Siarno nganggo MC sing dangdut. Ora biasane. omong kowe. Lah kowe yo ngono kok teko innalillahi. Dangdut to? Dangdut. Gaweanku. Lah iya biasane. Oke, lho. Aku MC ngene nak duwe karisma no. Lah Aura. Lah karisma apa ndek iki dadi grand no. Supra. Jadi pertama no kayak Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasun ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyumu lho kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC kok malah ngabab e. Cari kon siji. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi wis tuwek ngono. Dadi pokoke pensiunan NC Dangdut umur 90 tahun. 96 tahun. Wis mlaku wis tuyuk. Walah lah pelaku malaikat wis ning ngarep ngene Pak. Nyanyi apa? Arep mbabut dulu. Ayo. Yo. Baik. Oh iya, saudaraku semuanya yang tentunya
Alah wis Mbah. wis. sudah hadir spesial kali ini kanggo sapa to? Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Alah. Pak wong tuwek iki same ilang. Arek mbut. Ya wis tuwek ya tetep same ketut, aja mbute tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo, Kowe nang kono. ada Susi. Dimiliki ti. Kopi-kopi masih. Bali, rawon, Bali. Soto, babat, sate dan bakso. Kampas kopling. Kok tekan Ya, kampas kopling. kok malah senggak sing ora-ora. Niku lho. Selamat malam Mbak Susi. Selamat malam sayang. Tambah cantik loh Mbak Susi. Alhamdulillah. Ya ampun. Jenengan juga ganteng sekali. Sampean dingin kok griping jajan ketok nawon Gitu kemit lho ya. Mbak Susi. Oh, Telung terima tahun kasih. manukku nganggur. Jaluk Kowe ki arep dicukur. Nyambung. Seneng aku. Niku ulu ketel kober nyukur manuk jengenge Keplek nolakur. ugruk. Oh. Enak di bojo latah ini. Latah penak Heeh. jaluk. Dek ngene langsung. iki lho. Umpama Umpama anak, kowe di bojo latah terus mbok anu piye mbok ganggu piye? Ya langsung Ya, tau ya, ya. umpama aku nyedak mulai mergawe. Iya iya iya. Dik Susi sayang. Iya sayangku sudah pulang kerja ya. Iya, kan nanti langsung nih. Oke. Alah. Kan ini. Alah, aku pengen. Pengen yo tuku dhewe to. Kowe kesuwen. Kok kesuwen piye? Pulang duwe bojo latah langsung dong. Piye? Piye? Udah. Aduh. Lambene komet. Iki lambemu iki iki ratain nemen kok dadak mbok kon udah. Kan lumayan. Saru to kosok. Iku Mumpung ra mbayar. nek udah tenan rumangsane lungguh. Ayo ngewes. Wih iya ngono kok. Wih walah gerakane ngono to. Gerakan. Kowe pikiranmu rusak kowe. Yo lagi ro aku. Lho, lagi roh mong ngene mbok praktekno. Bae ra padha karo bojoku, Mas. Bojomu piye, Mas? Bojoku omah tak renovasi lawang jeding rungene. Lah kok ngene yo. Bojomu ki kirek kok. Meh padha. Ya ampun. Tak tapuk. Apa enek wong wedok kok lung apa ki? Mau ini bener mak biwak. Ya. Ya ki lho sing dalu, Mbak. Inje segendalu Niki spesial kita semuanya dihadirkan oleh keluarga besar Bapak Sutiono. Sutiono. Iya betul. Monggo badhe ngaturke napa? Tur wis. Ngaturke napa tetembangan. Oh lho. ngaten. Ngono nek kalih AA kan sapa? Heeh, kalih ee-nya piye? Lah ki Jenengan apa? aku mbok ndok apa? Heeh. Lah sakmene silite sak pira. Kowe omongan ditata lho, Ora Mas. kowe ra ndek toto masa sakmene gedene. Lah napa? Enggak dhewe yo ngono to Dek kaya piye, rontok rene. piye kok, Aja nyedak Mas? komet ya. Alah kecewa weh. Kuwi ngono kencing manis. Jenengan pun mboten saged ngaler. Arang-arang. Isa aku cek ngene kok pandane kok. Ngono apa? Aku areng aku areng ngene. Oke. Ah, Siap. sandak tari gocine Jenenge keplek. pone teng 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 teng. Ora apa-apa. Los. Iki mau wis tak omongi. Ora apa-apa, los ora apa-apa, wis to. Pengen Ora ngaplok apa-apa. ya kuwi. Maaf. Ora Enggak apa-apa. sengaja niku lho. Ambong.
Mangkel aku. Aku tahu ngono, ngambung lah kok ditapuk to. Lha kowe kleru nek ngomong kok rumangsane Oke. aja ngono Mas. Wong ki dilambe karo wong wedok iki Nah, dijogo. oh, Mandi mbok perono. selalu. Ora semena-mena karo wong wedok begitu. idoni. Anu, mari pasal idu ra enek lho. Ora enek nek jotos kuwi enek. Ya ya. Lah modele lah tanding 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 tut tanding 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 tut Danda, dung. Prut. Weh, gak sopan nek cah cilik mau gua gini cah cilik mosok. Aja ngene cah cilik to. Lah iya jembuk gak rono. Aja dikuak nono. Rono lho. Iya ya. Ya kuwi tempat pembuangan. Pembuangan. Anu pembuangan anak-anak iki lho. Gampang wis. Iya. Niki nyanyi kali Mas. Lah aku ya jelas iso to. Anu tolong dong tangan Ini kanan. sayang. Ini tangan kanan ya? Iya. Kanan. Oke. Nadane lho jalali. Bojoku. Alah kok kuwi ae lho. Sak pira Oh, to, Mas? sik to. Jajal anu D minor. Wah. Aku gak ngerti. Dia lala. Lah. Kok tak A minor. Aku suwi ra krungu suara elek. Rumah saku loh. Lah aku sapa to munggah kene iki wani nyanyi karo. Ayo karo lakune apa delak. Malaysia no cah Ya, nomok padak no cah. sama tuwek. sakini yo Lah. Malaysia. Ora sambut dindingi gak pas kok cangkemku. Kowe nek ngono kuwi lagune judule apa ngomong ngono ae. Lho, aku angger gak nggo grup dhewe ngene iki ya, Mas. Wah, lha kuwi ana Aku biasane ya tanggapan iki nggo grup dhewe kenong loro, engko karo des ngono tok. ngamen. Alah. Aku sing nyanyi. Iya sayangku maaf. Ala salah. Aku sadar siapalah diri ini. Wah, lagi lho lagu apa? Bagaikan titit di Malaysia. Malaysia kok bagaikan titik gitu. Apa kuwi? Lah, bagaikan Pipit. Wis ora dhewe aku ora tau nyanyi ambek ngene-ngene iki. Ayo sing gampang apa? Oh, Pamundhutane mbok menawi wonten, nek mboten enten nggih monggo kersa. Lho, ya ora ngono. Sing sakniki hit mawon. Kaya to. Kaya Kusumaning apa kuwi? Kusumaning Kusuma Wijaya. Lah Kusuma Wijaya. Engko nek sampean gelem nuruti Kusuma Wijaya, insyaallah sampean mulih ora nggawa Erok. Ora gorok kuwi. Piye Ora to? rokan. Lho, niki mboten purun ora kathokan ngene kok. Katokan Len. Endi wong kuwi nganggo tae. Wah. Kan sudah aku kasih tahu toh. Iya, kan aku juga nggak tahu. Kamu sih mancing-mancing. Mancing gimana ini kan pakai anu jari. Ora nganggo rok. Duet to, Mas, duet. Gak. Lho, kok gak Nyanyi dhewe. Oh nyanyi, oke. Yes. Wonten pamundutan mboten? Ana pamundutan iki mang saka Mak Fatona Fatona. bakul kembang. Nggih, Oke. pun kersane. Lho. Lho, Dipinangkani. jenengan ki piye to? Oh, Ya nggih di- diaturke. Nah, Iki sing nembang kudu Susi ya Ya, dawuhe ada. Mak Fatona nyuwun Ada. lestari no. Lestari. Oh, nggih. Oh nek siap. Mbak Susi ora puas. Rene. Aku memang memuaskan Mak Fatona. Ya, ya. Mak Fatona lagunya tadi lho. Tak omongi. Pripun? Jenenge dalang ning dinggon paling gak ngarep jahe, terus anu teh hangat, Nah, paling gak pokaris wet. Lah kuwi kok baygon. Boleh sulap kok iki. Ini yo nganu nggo iki pewangi parfum rene yo. Mama. Kuwi segala serangga mati lah engko seranggaku. Nah, Kowe apa nggowo? nah, apa duwe? Duwe. Eh, Mangsa. Empret. Iya, empret teh. Niki lho, mboten. Ora ngerya niki emprit ora yo bener. Tapi engko nek bar jam 12. Malah hilang. Ya gak ya modot sithik dadi empret kaji. Apal to kuwi. Ya diaturke Nggih. nak. Lestari. Lestari ya. Mak Fatona. Yuk. Yuk, Mak Fatona, monggo. monggo. Sing nika le. Mak Fatona. Oh ya kono. Dinangkani pamundhut. Bareng-bareng bersama Cahyo Diswantoro. Ada Susi. Ada Jakomet Cak Yono. Oke. Iya, lestari
Hantung tembang siji yang som sajrone sepi cahayamu apa janji sang rati ngado gambange ati aku hideri tanpa wangenan lamaku nembus marang bahagia banget manis sinawang manis sinak Lestari. terima kasih. Sambut katur. Yuk langsung. Ayo langsung saja kita sambut buat Kok jadi kuning bareng. Wis roh nek iki gaene iki latahe pol kok coba Iki ulang kaya ngono. Niki Mbak Susi sambut. Sampun. Mangke diurut. Niki Mbak Susi enten. Di. Yuk panggil. Aku kan wis. Langsung kita panggilkan salah satu sindennya Jawa Timur Indonesia. Ada. Jawa Timur, Jawa Timur. Weh, deknane ya ngono. Monggo Bapak itu. Bapak Ibu. Aku iki laten gomen. Mari tuwek lho tadi. Bapak itu. Lho, ora. Kita sambut ada Mbak Susi. Sopo? Inces. Inces. Jenenge masa enten sing inces niki. Heeh, ya. Lho, ayo sing menggelekar. Sing mbok celuk kono aku bukan maju lho rumasane. Sampean lu siaran. Bosok. Oh, alah. Sapa? Inces. Inces. Ses. Ses. Nah, ngono. Yo, Mas, sepati Mas. Salung jadora beri sekira para mantri jadrenong jadrekung jadrek lora gedebuk rada gedebuk rada gedebuk rada gedebuk rada gedebuk rada gedebuk rada gedebuk kritik Ngene ya bayaran. Lho, bayaran piye pas lho nadane? Nada pas untumu suwek. Lho, padha karo jaran padha. Wong musiknya kaya ngono. Delok ta Mas sak pira to? Ndak sak pira ya. Sepote Mas. Yo. Delok. Lah niki lho pas. Tak tuwapuk. Nyanyi apa padu to? Ya semangat. Ngene lho, sak min lho. Jaran. Alah padha. Sakmene lho. Jaranan jarane jaran. Alah apik. Cangkeme Mas apik. Enduk. Aja nemen-nemen dhek nggo siji ki tok. Jaran rasa. Ngono nesu. Ora nesu piye. Mau jare takon. Cangkem kok iso apik kaya ngono ya sayang. Cangkem kok iso ngene. Kaya silit. Ani, Cangkem. kenapa kau ucapkan kata itu? Ani kok muni silit ya. Maka dari itu aku tuturin. Ya. Ani, Iya sayang Roma. Roma sekarang apa kabar? Kok kamu ganti-ganti pasangan kok nggak bilang-bilang mama loh. Rasa nesu malah entuke akeh saiki kok sabar. Jeblokne dia. Iya. Kalau ngantimu misal. Gak. Sayang sini. Ora terus di WA. Iya. Besok malam minggu batal. Ngapal aku kelas. ora. Pomo mbok batalno lho aku wis karo Pak Didi ae esuk Pak. Oke. Lu kudu prei terus. Desember yang 3 lho. Telu tapi sing dadakan kuwi enek 17 nggon nang Pak ya. Cek rencana. Lah aku ngerti dhewe. Apa? Loro. Lorone sapa? Desember 17. Iki lho, aja lungguh.
Dagelan lempoh apa ya lungguh. Anggitku ya menyesuaikan anggaran ngono lho Mas. Engko tak sesuaikan Ya yo ngono. digarap piye iki? Garap karek terserah miring apa piye? Lho ora. Maksudnya ra kuwi. Lah piye? Suwi ra ketemu to. Ra ketemu. Balik Iya. kan Roma. Roma juga wajahnya masih sama. Kamu juga sama. Ngegemesin banget hidungnya juga tetep. Ya Allah. Hidungnya kok tetep aja toh kamu itu Roma, kok bisa kayak gitu? Rupanya setan apa yang merasukimu? Walah. Roma kok dikenek nih. Terus sing alus ngono lho, Ani sing alus. Kayak ngene ya. Saking aku kangen. Mas sampean kira gini. Ya. Kowe kan pacarku. Heeh. Ning bergendak kira gini. Lho, piye to? Kowe iki dadi sapa? Hah? Kowe dadi sapa? Rumah Rama to. Aku, Kowe kancane. kancamu. Hmm. Oh, pelakor cara mono aku pelakor. Plaktor. Yo. Plaktor nggo nerak dasmu kuwi ya. Pelakor. Ya, kamu punya karep dengan ini loh. Lah yo Karo karep. maneh ngono. Ya, karo instrumen Mas, koyok film rumah zaman film. Ya. Yuk, mulai. 1 2 action. Ani. Ayo, cek Eh? gak sida instrumen. Sik anu cek madang cek. Oh. Sutradarane. maneh. Sik to, instrumennya roga. Tararara, tarat, taratara, tarat, taratara, tararat. Indro. Kok malah kaya Oh, DK. dudu. Dono kasino Indro. Kita tok maneh selingkuh. Ya, Ani, kamu jangan deket-deket sama Roma. Kenapa? Kamu tahu nggak Roma itu hutangnya banyak loh. Oh, masa sih? Kamu mendingan sama saya. Kamu punya apa? Aku punya mobil ada, Ada. rumah ada, Ah, tanah di mana-mana. oh, tanah yang tadi. Yang tadi. Yang tadi cuma semeter itu. Lah, itu kan kamu sudah bilang tuh buat mendem kamu besok. Nanti kita pendem bersama. Aku mati, kamu mati, akhirnya kita berdiri aja. Oh. Ya. Kamu pokoknya nggak usah deket-deket sama Roma. Kamu Kenapa? cukup sama aku siapa terlanjur saja. cinta sama Roma. Jangan. Jangan paksa aku, jangan paksa aku. Kok malah mbok tabrak itu an. Gede tenanan. Kuwi tenanan. Kau lagi ini to. Kuwi kok cerok tenan. Ya, 200 kelangan ndas. Angger truk kok gawe klarifikasi. Aku rene numpaki nupamu le nggawa siaga. Mbak iso malah nggawa sing anu Dang, leh bendul. ngomongan aku teko. Slow Mas, slow. Nanti malam kamu jangan keluar ya. Kita mau kencan kah? Kita kencan. Nanti saya bawakan. Ki numpak kiri, numpak kiri. Numpak. Awas, itu ada Kiri Roma. gede, Mas. Ada Roma. Naik kiri ya. Jaran kok kira. Pokoknya jangan deket-deket. Saiki lo dudu romane tapi jarane. Lebih tepat kowe dadi Mar, Mas. jaran. Rumahnya moro. Toplak, toplak, toplak. Oh, awas ada Roma. Ada Roma. Ani, Apa? kamu pergi. Ani aku. Apa yang kamu perbuat? Aku anggap kau adalah wanita baik-baik ternyata. Tidak Roma, tidak Roma, tidak. Tidak Roma. Hei. Iso Anu, malah lah dijaluki apa ditutup lho. Masa aku ra oleh. iki maksud iki bocah iki sedih ngono lho Sedih. pacarmu. Jan nemen-nemen kena Menghayati ya itu. Oh, kok kena trafo malah. Lho. Wong trapo karek nemfon Ani. kok. Aku kira kau wanita baik-baik saja selama ini. Ternyata kamu tidak ada bedanya dengan wanita murahan. Ani, Jangan, kamu jangan berkata seperti cukot, Roma cukot. Ani. Jangan. No, no. Ani dancok. Aku suwi gak miso. Lah wong kaya temen-temen. Baca tak bener. Baleni. Roma iki gak apa-apa ngene. Iki lho natap gusi. Mak, dok, kowe ora ngrasano. Wah, gusimu rusak to. Iya. Ngomong to, tak golekno. Wis mau gak gusi mbok dandani. Hei, Ndang to, tak aja dolanan ngono. Nek wali liwat, wali wis liwat mang. waliti. Ani, Mau aku kowe nuduh aku kaya ngono aku gak suka. aku juga gak suka. Wong aku setia lo Roma sama Tapi kamu. apa? Aku melihat dengan kepala mata. Matamu dhewe. Aku melihat dengan kepala mata. Alah.
Aku melihat dengan mata kelapa. Mata kepala. Aku melihat dengan matamu kepala. Alah, aduh. Aku melihat dengan mata kepala. Jangan berkata apa-apa kamu Roma. Cangkem iso diowok-owok. Kan marin demen apa tadi? Anu. Kok kaya gak asing ta aku? Iki anu. Kayak taruh hambung ngono ki ya, Mas ya. Nggih, nanti. Walah iya. Anu ayam bakar Wiwin. Pas brutu mangan. Aneh. Oh, kuwi ora butru ayam, Met. Nyapa? Ya butrune dhewe ya. Walah layak kaya tau ngerti. Lah kuwi. Ambune piye to? Kira-kira. Instrumennya wis betul. Pas. Yang ini aku. Oh kleru. Rupane Bakul padha. kacang yang nang kono rene. Aku iki ngematno. Ngematno ya apa? Mbak iki dedak ilate nyekeh to, Mbak. Kok anggap nyambi. Ilat kok seperti ngepang lho. Kancamu jelek lho Roma. Yang mau lho. Mosok ngelokno ilatku ngepang. Sabarlah Hani. Ngono kaplok Roma ngono Nyanyikan. kuwi kaplok kae kancamu ngono kaplok kae ngono. Ugong. Aku ya rawani. Nyanyikan aku satu lagu. Ini aku. Tuntun ah. Kekasihmu yang dahulu. Yang Kowe iki bareng aku. aku keri. Ndang tututono. Ora mesra blas. Bukankah telah kita persiapkan untuk hari yang ku datang. Hatiku. Ora samono. Ya ampun. Ngono nek dijak mesra ngel. Sampai apa? Hati. Hatiku. Nah, iki lho pas. Pas. Tak sabar lagi. Kok tak sabun iki apane? Sabar. Tak hatiku. Tak sabar lagi. Tak sabar lagi. Ingin segera Lho. berjumpa. Gah. Aku Kowe ki angger gandru wong tuwek ngono lho. Apa sih ki angger metu, Dek? Wong tepuk aja nek kok ngene. Terus Aku tau di PC. di PC piye? Dhek gak ngerti nek sebelah kuwi bojoku. Terus? Lah kok PC ngono. Mas. Piye ki aku? Akhirnya bojomu ya setuju. Eh? Setuju bojomu. Setuju piye? Aku meh ditapuk gak ki mesti ngajak tepuk tangan aku. Walah, tapi nggo mic ngono. Yo. Ayo tepuk lagi lho, kayak piye to kok malah ngluyur Lah kae. kae mae cacah kae. Walah. Aku arep menyanyikan satu lagu. Oke. Coba didengarkan suara emas saya ya. Lah model kaya ngono paling suarane kaya bledek ngampar. Yo jare. Terima kasih cinta. Wis aku leres. Yes, memah. Aman wis. Kenapa mbok Oh, sumpel iki? makane nganggo Aku kuwi. krungu iki nek kupingku terus pilek to, Met. Kupingnya rapi. Ora kuwi saking encere pikiranmu. Ya. Terus Akhire saking kenceren akhire metune teko kuping karo irung. Walah, kuwi beningan to, Met. Oh, ya ora apa-apa. Antri Banyak kaya rusak kok ya. Aku jane ngene-ngene iki gak selera. Piye? Senenganku sing ngene-ngene iki. Ya Ngene-ngene iki ampun. alusan ngene iki aku. Dadi omonganmu lho ya. Iya. Ya tenan. Ayo. Alus ngene iki. Gak Iki selera. nah iki halus. Alus ngene iki. Jalane sing halusan. Alah, aku paling gak sing alus ngono kuwi. Iya. Sing luwih. Oh, Terus ngene iki. Yuk, Wosok. langsung dikasih spot Mas. Ate. Mbok sinten? Mbok ya. Mbok. Enggak, mbiem. Mbak, enggak biem. Sampun cekar saking sasira pawiyahan sirat moja temanten kekalih. Daupun temanten saribi. Linggih dicara ingkang sepindah punika panggihipun temanten. Saja temanten putri nembe dipun boyong saking kebun binatang. Hei, Repepeh. Anggenipun Waksono. Ayo. Iya. Ya.
Pangan-panganmu. Senenganmu. Wis ta, wis. Terus. Wis. Dere golek sing ngono. Seleramu yang ngono gitu Yan. Seleramu. Seleramu ngono gitu ya. Yan. Seleramu ngono gitu Yan. Lah Yan. Ya ora apa-apa to najan aku senenganku kethek ngene iki kok. Weh kethek tuh weh. Enggak maksud iki bertingkah seperti kethek, tapi aslinya kan manusia. Iya iya. Ndak diarani kethek ora Lah, apa-apa. iya. Sing arani kethek to. Diarani kethek belum tentu kethek. Nah. Lah ya sing ngarani kethek to Yan. Lah ya. Heeh. Ayo. Mandak sing arani kethek to. Sing ngomong kono lho. Sapa gak ya kowe sing ngarani to Mang ya Mbak ya? Lah mlakune ngono iki. Lho, iya, tapi iki asline ya mendinane ngono kuwi kok sok. Wis to, lah iki ya ampun. Alah, Mas kira Mas. walah iki wis tak pesenno kok isik kaya ngene to. Kira Mas, aku di. Ora apa-apa, gila ya diempat kok sok. Madhep rono Mbah. Sing jenenge Roma iki to. Nggih. Syukur. Bojoku Roma. ngene iki. Roma nek tuwek suarane ngene iki to. Lah jenengan sinten? Mbok Yani. Oh iki Mbok Yani. Nek ndelok galake Mbok Yani. Mbok Yani iki mbiyen. Ibu. Lah ya. Ki Roma to. Roma. Roma suarane nek ngono. Roma suaramu lho ndi? Ibu. Akan aku nyanyikan lagu untukmu. Cocok. Yang berjudul Sebujur Bangkai. Kok tak tonyo lho iki gekku lho iki. La aja ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ayo akak kau nyebut nak. Ndake pisan kas. Boten guyon nak sa. Kok lek Pisan kas. Guyon. Kula niku nak dangu mboten panggih jenengan pancen tanggapan mriki diharang-harang. Gitu. Sihat nggih? syukur. Bocah dek gantenge kaya ngono. Lah iya to bocah. Kuangan lho, Bu. Aduh bocah dek gantenge kaya ngene. Roma lah. kok Roma niki. Lah iya Roma. Ndoke rene, ndoke. Doe ya doe. Roma. Petuk mbok dek kaya ngene, bocah dek gantenge kaya ngene. Sabar Rom. Rom. Monggo Bapak Ibu kang badhe napuk, monggo. Lho. Kok mbok tawane iki to? Lah kiwa, tengen ping pindho kiwa pisan. Kurang ta piye? Iki ratu. Hei. Lah iya apa piye? Hah. Kayak ngene. Kaya mentolong inceng to iki. Ate ngono. Piye? Piye keadaane piye? Wis arek. Roh ye wewe. Ayo. Ah, Kok ya cek original ndak. Jek original. original sing arep dumuk sapa? Paling oli. Ayo melok aku ning nguri. Iki cek original, ya Mbak ya. Original. Iki urung tau kambon lanangan gas. Ngomongi yo. Iki urung Iki lho seksine. Sak lho. Tapi kuwi. Ora. Omonganmu tanggung jawab lho. Iya tanggung jawab. Jare senenganmu sing model ngene-ngene. Iya paham tapi nek kon nyekseni Iki spesialisasi lagu indie. aku terus eling lambemu ngene nang. Engko susah ra gak? Oh gak apa aku malah banyu gah aku. Paling Aku nggo tisu. Oh iya gue tisu gak apa-apa. Nyanyi lagune cah nom-nom, Mbak. lah apa iso? Iso iki modern lho iki. Iki biasane vokal samproh lho iki. Lah kene nek mau trimo kaya kowe pengajian, aku iki guru ngaji nggih. Iki teko ikrok siji. Kowe kok. Ya Mbak ya. Iki termasuk akeh lho. Kadung seneng. Ikroke sombong. Lho kowe teko apa kowe? Lho kowe teko apa? Aku teko ngarep bali. Lho. Ora wani mbek kiai ya. Tuwa. Ora apa-apa nggo pengalaman. Tangane koyo remplas. Sepurane cah bagus karo Allah sayang. Syukur. Mesakne. Ger. Mesakne bocah kaya ngene. Baguse pitung bocah kok kuwi. Ya pira-pira lupute mbok lho ya Le ya. kenapa-napa. Sepurane sing Kakeh ya Le. Isap. sepurane sing akeh. Kowe engko ndang presakno lho ngono kuwi. Iki jelas bongko aku. Kek bangko gino. Jan wong iki geblakmu ya, Mek. Bangko gino ora apa-apa. Nek
posisi kaya ngono ki kok gak gelem sing ngene-ngene iki lho. Aku terus bayangno tekan ndi. Se original. Kowe ngerti aku ditemplekno plek ngene. Iso kaya taplak. Wis enek apa belas. Bone bapak-bapak, ibu. Ha iki. Nenek. Masa tangannya terus nenek-nenek gini? Ha terus lemes to kok ya. Oh iya. Pean nih, pean. Pek. Gak iso tak tambah 700. Wong loro aku ngatasi kok. Wah, suarane kok Mister Mendem jajal. Heeh. Mister Mendem iki. Anu mendem wedokan. Mendem wedokan ya apik, heeh. Mendem wedokan le. Lah, Mboke gampang. kan wis tuwek. Wis tuwek. Lah ya nek gandang dindemi malah repot. mentem itu anakku. Lah ya kowe mendem dhisik. Dadi wong tuwek iki nek kadung umur kaya ngene ndang ndem ngono. Kok nek bar dindem ndang ndem. Ini kira lagu duet Pak ya? Duet, ya. duet. Duet Mas. Anu nadanya sak pinten? Lah ya wis kuwi. D minor. Lah halah kok di minor ae. Iki mbok apa? Bisa mbok ubet mbok. Aja tong Uger nek iki. dilungup tenan. Nek njungup. Mboke Oh, mboke Tarsan kuwi. Kok mboke Tarsan? Deleke karo mboke Tarsan. Berarti kuwi sing nembang Tarsan. Aku njaluk dikawinke. Nah, dapuk itu wae tenan. Mbake gak kopek. Ora usah penak-penak sing ayo-ayo. Tukul anu tulung tukono kembang. Kembang. Meh gitu iki. Bang. Watu wis nyiklik. Meh matamu no. Wow, kata-kata mutiara. Mutiara dasmu iki. Wong mata-matane kancane mutiara. Nek matami bojo Bojonegoro negara. matamu. Nek tak mriki matamu. Samono. Mulali. Gak iki jek original Kaken PPO. Karo Ya apik kram. suarane. Kram. Kram. Mosok goro anu kram. Lambene sing ngene. Iki nek cara Bojonegoro ligaten. Lihat. Oh iya, lihaten. sapa Suarane nak wong gak ngerti kaya SMP. Sampai cek num. tali Tang ding tang tang ding tak ding tak ding ding tak ding tak ding tak ding ding tak ding tak ding tak ding ding dang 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 dang. Kok ya cek iso ngene ya? original 3 tahun dek. Alah aku pineh. Saiki aku. Aku kok kowe? Aku gak iso, Mas. genten Roma ora iso mudhun nek mene gak iso Wis teko kono musik. Sing ayo. Sing penting ana nyawane. Yo, ha, bisa lah menek. Kowe iki nyapa to, Sus? Kok wong kancane. Kowe iki ora kene latu. Latah kok lantung. Lah iya. Yo. Blang. yo Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno
Lele tole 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 ketane abang dicampuri apa parutan lele tole tole rasi gampang Terima kasih. Matur nuwun. Urung. Aduh simbok matamu coplok. Alah. Gak kuwi to. Aduh simbok aku. Lah ya Dek wis sudah terima kasih. Terus piye to? Aduh simbok. Aduh simbok anu. Lah. Heeh. Kawinan. Aja matamu coplok. Ora. Aduh simbok. Lah. Matamu gak coplok. Ini ya ampun tak nyanyi deh. Ah. Aku tak nyanyi. Aduh simbok. Aduh simbok penting kawinan. Iyo. Aku iki wis Iyo. Aduh simbok ra iso turu. Awan bengi pengen ketemu. Ayo. Ora gampang wong jejodoh. Iya. Awas. Iya. Ora gampang wong jejodohan. Iya. Entuk pakelinung. Iya. Apa bojo? Apa kane watu? Yen Ora gampang wong jejodohan. Yo ngene iki lho. Gotong. Iki arang-arang metu lho. Balekne Mas. Terayah ini setruk. Balik. Balekne. Balekne. Tak buat roti ilate. Balekne kono lho, balekne. Nyapa lho Mas? Lapo? Sapa yan? Gembira we. Gembira dengkulmu. Oleh vitamin. Vitamin apa to? Lah iki mau. Gizi lho MBK. Mambu ultrasilin to mudel. Ultrasilin. Oh, Ora wing. masuk to? Ya ora to. Enggak. Matur nuwun nggih Bu nggih. Wis bar. Urung bar. Urung bar kok kowe iki ngawur ae urung bar. Man nunggu. Enggak. Senarak enggak. Tunggu nek kesuwen gulung engko lho. Nunggu sing kena. Ngesakno. Nggih, Wis aja ceklimik, aja. Sik ngene pempesan lho, Sik. Ora gampang wong cecodokan. Yo, ngaploki wong. Wis lungguh barang kok ya, Jek. Pun Mbah Huti pun. Heeh wis bengi. Saiki ndang bobok sesuk makan mentok ya. Bebek. Pakai presker. Presker mbek pakai linu. Angger usia sakmono nek presker karo dhuwit tik. Lagune rong bar lho mau. Dibarni to paling ora. Aja wis. Lah kuwi engko nganu engko. Malah gulung nek kene dadi gawe engko. Malah nyontekne awakmu engko. Nah, Tanggung jawab ora? Lho, lah 200 wis kalong mau. Masa jek kon nyuntikno kono piring. Kayak iki lho sing rada ogol ngono lho. Wiwin bojo meneng ya. oke. Kali loro. Wiwin ya. Oh, yo, ada, Mbak. Ya Allah, apa to? Wong ada Mbak kok watuk. Ada, Pak. Wiwin.
Selamat malam Mbak Wiwin ya. Inggih sugeng. Tambah cantik, Nggih. bodinya tambah hot banget. Inggih alhamdulillah. Gimana kabarnya, sehat kan? Alhamdulillah kula sugeng. Sugeng ki maksudnya piye to? Nggih niku selamat. Oh, tak kira Sehat, tak nggih. kira tunggale cah-cah ki mau sugeng. Napa? Sugeng terus gurine mbageng. Aku karo Ora rung wis entuk. Ki sapa to, Mas? Wis entuk pethuk ember ki mau. lali. Lali, pangkling apa piye? Kok malah elek? Iki dar, Aku biyen apa ganteng lho. dar. Dar minto. Pangkling ya? Heeh. Tapi kan nom. Oh, nom biyen. Saiki ber anu jok kabine pindah sing suntik 3 wulan lho, Mbak. Malah tuwek. Tuwek elek. Mbak Wiwin. Nggih. Kowe iki nyapa anggere ngejak Mbak Wiwin? Jenengan apa ngelak? Ngelak piye? Aku sok Kok umpane kok celeguken? nggih, anu mboten nak. Pripun to pripun jenengan ngomong pripun? Anu pengin nyanyi kali jenengan. Nyanyi napa? Lah Pak Didi wonten pamundutan. Ana pamundutan iki saka Bong Sam ya, Win. Oh nggih. Niki gawan kula niki. Kak kita Mas aku. Kak kita Ora ketok ya diwalik. Heeh, ben ketok. bening. Ora iso maca. Sugeng dalu. Alah iki pamundutan kok sapa ngono. Sugeng dalu Om Didik Wibisana. Kula nyuwun gending utawi lagu. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara. Toliga. Anten 4. kemen warung sampai apa iki? Ya ampun, ngono kok ora iso maca. Ngisore gubuk lho. Ngono kok guru lho. Aku arang-arang menyang Mas. Ya aja ngono to, ngesakno murite. 1 podang kuning, 2 gubuk asmara saking kula Bung Sam Tondo Mulya. Tondo Mula Warung Mulya. Tanda Alah ndak muta. kula mbadeni iye. Tondo Mula. Wong tulisane ya mula. Lah iya kok kaya aku mbadeni iye nggo apa to? Lah iya. Nyapa to? Di mang. Yene mantun iki didugekne mriki yene. Heeh. Ye niku napa? Pundi Pak? Ye. Ye yatra. Pundi? Yatrane kenten lho, Mbah. Ada uang 100.000 buat Cak Yono, matur nuwun. Ndi, Pak? Mbok cekek glegek lho, ora enek duwite Iki lho. lho tulisane. Ora enek mau rokok iki lho. Lah wis kadung dionek nang khalayak umum mbok di. Hah, kok ora diisin Lah, ya? ditambeli, Dalam dijoli. kondang 100 saya dintit. Mau rokok iki lho, Yon. Lho, lah Cekek iki glegek mau iki lho, Yon. iki rokoke sapa kuwi sajen? Endi to? Tulisane iki ndi? Iki ngisor dhewe. Tondo Mulya Warung Sorpring. Satuse lho ndi? Wah, alah ki yo gak kena jak nyolong. Kelurusan deh. Ya aku ya mbelani no. Kowe kok polos to, Dik? Ya ora apa-apa. Polos sih maksudnya pole los. Iya no. Mbok Yatrane pinangkani. mengke didugekne mriki. Iya, iya, engko tak Mergane. celuk. Mbok pinangkani sing ndi? Anu, Ibu Dirien. gubuk asmara di versi J ngoten pripun? Hah? Apa? Versi J. Nggih no. Jaranan. Jaranan. Oke. Sing enek Mas E niku. Nggih. Ayo Mas E. Ya, Mas E. Nek iki dadi Terus sing jarane. masih Pak. sampeyan. Oh ya siap. Oke. Kowe dadi jarane? Aku nang kene ae dadi sak wae-wae nak Mimi Eh. ya. Ngelak lho Mas Ya cedak, cedak. ampun, kan ada bapak. Bapak, Lah mosok ibu. aku ngombeni wong loro. Bapak, ibu, kamu anak. Jangan dulu dong bapak dulu ya. Jenengan dia mboten? Dah, Kawani. Sampun aku. rawani wong sing wedok ning kono. Iki penakut. Lanang kok ngono-ngono Ya, iya. gayane ya. Aku lho bojoku gedhi biasa. Biasa, ndingi digebuki ta? Lah iya. Kuwi sampai entek. Sem- Oke yo. Nggih. Gubuk Iki asmara. gubuk asmara. Versi J yo. Yo. Nggih. Spesial Bung Sam. Kalian warga sumber benda. Ya iya iyo. Ya iya iyo.
kebak tulisan warna abang tanda isi jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo anggem tresno Aku Mas. tanpa bandal tanpa kuasa abot-abote keteman asmara gubuk kae nyimpen wangdi nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebah cerita tengah wengi nganti gagal rina catatan sajroning ati dan luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga leret ning gubuk asmara Matur nuwun. Nggih, sampun. Ya sepurane lho ya, Mas. Ah, mboten napa-napa. Sampeyan mah gak oleh to. Ah, Gak oleh. Dereng Gak oleh mie. Maksudnya ngombene gak oleh to, Mas. Mangsal niku lho Oh, ampun nangsal. Ampun. Oh, ya wis. Kudu-kudu Wis amarku semaput. Lah ya. Angger-angger lagi di bayi 3 wulan yo ngene iki yo. Bawane kudu angger wong ayo mi ngono ki biasa. Pasti Minangkane pamundutan sing pungkasan Mas Komet. pun kersane ayo mulih Mas. Isik pungkasan iki berarti terakhir. Heeh. Ya Allah suwi. Ya iki dige duwe, heeh. Duit kok. Si Rere karo Indah ya. Ngersake iki ana lewung versi jaranan. Lewung. Ki ana bebungahe Wonten ya. Mbak Rere kali. Indah Argea. Rere. Indah. Rere. Wow. Yo.